Saweran ngoten isin nggih. Duduk watak Jawa Timur. Lah kon mang kok njaluk saweran. Kepepet ya. Jangan. Keadaan kepepet. Panitia KBS iki pancen luar biasa. Wah, luar biasa. Sambutane luar Iya. biasa. Mas Cahyo Rawuh dikalungi kembang. Iya, aku ndelok koyo Ulang tahunnya lho ya. KBS. Aku dikalungi kembang. Lah kon lak Kalungi kembang karo Pak Anwar mang. Sak pot-pote. Ndelungup aku sampean. Kabotan iki ngene. nggih. Nek ndelok Surabaya saya dalu saya rame. Ngugemi. Ngugemi. Mirsani wayang piyayi Surabaya iku tak kandhani wong Surabaya. Nek ndelok wayang ngugemi Mbah Boyot biyen. Ya apa ngugemi apa? Aja mulai nonton wayang iku jam 2 bengi. Ana balake. Balake apa? Lho, tambah anak. Ya apa? Balake tambah anak. Iya, balake mesti tambah anak. Iya. Ngono. Gak oleh. Menawi mirsani ngantos rampung, Nggih, mboten napa-napa. Malah tambah rezeki. Lah, Saiki mau dalange langsung transit didekekno hotel mewah. iya iyalah Awakmu? KBS kok. Lah aku ya padha lho. Bintang 5. Ngono aku kok tinggal ya. Aku ditransitno kombong kethek kono mau. Aduh ya Allah, kok kaya ngene kaya kancaku ngene. Ya apa rek? Nah, niki informasi, Mas. nggih Pak Haji. Wong-wong Surabaya menawi tindak cangar. Niku Cangar menika menapa sih? menika ndugi pacet Pacet langsung teng batu saged menika. Lancangan. Walah, niku Apa, ketheke kawata teng alas niku. Iya. Aku kedadan lho, War. Aku dilingno. Iya. Mas, mangke siang-siang mawon. Aku teko batu ya. Teko punten. Iya. Siang-siang medal canger teng pacet siang-siang pun isu-isu. Lah aku buru wektu ya, War. Terus? Nekat aku. Jenenge kethek war. Bahaya, Prit. Pake gede-gede kok lho. Iya kono. Ya Allah, nduk dalan iku penuh lah. Terus aku numpak sepeda motor ya. Untungnya aku kok nggawa tahu, War. Sakresek tak uncalno brewok. Selamat kon. Dikerowo mari ngono ana 3 sing gak kuman gedhe kon. Wong tak gas ndelon-delalah nek apes awak. Kok ana wit roboh lho, Pak. Blai kon wis. Blai. Kok wetek itu bareng karo aku ngereng. Terus muni kon. Ya apa? Lah kok tahu tok petis mbek lombok endi. Kethek cangar iku. Kethek cangar iku nduk kono. Tak takoki saiki. Ha iki metu iki wis. Ana kethek menek wit dhuwur. Iya. Nisor dijaga macan. Kethek nisor dipangan macan. Nek mencolot iki rawa akeh bajul. Ya apa carane ketheki mudhun slamet? Matek. Mencolot. Mencolot nandi? Nang rawa. Iya. Dipangan bajul, Mudhun. dibadhok macan. Terus ya apa, War? Lah apa kon mikir kethek? Bak kethek bongko bandang. Lho ngono jare bedhekan kon Lah iku. tak bedhek apa kon Iki mikir? pompon ana bonbin lho ya. Ha. Kewan cilik ngeyel apa kon? Tengu, Salah, Cak. Ayo. semut, Salah. apa? Kethek. Ya gak iso sih, ya Loh. jelas tengu. Lho, ngeyel. Ngeyel. Ya gak iso Prit. Lho, kewan cilik ngeyel apa? Tengu. Salah. Apa? Kethek. Gak iso Prit kudu. Lho, ngeyel. Lah mula mau didekek ning kombong kethek bae ya ngeyel iki. Nggih ngeyel. Tak takoni kon. Duh, sampai kethek maneh. Kewan apa sing mlakune genah? Napa, Cak? Kewan apa mlakune genah? Alon. Heeh. Alon. Alon kalem. Keong. Gak iso. Mentok. Ndak bisa. Terus Serigala. serigala iku ya mlayu banter. Aku takok apa sih? Mlakune genah kewan apa? Lah iya, iku mang Apa? keong. Gak iso Kok serigala. iso serigala? Aku lak takon mlakune sih. Nek mlayu memang banter. Mlaku mesti genah. Aku wingi kono serigala mlaku ya ketemek. Oh iku mang iya ya. Aku kok gak mudeng. Kontro gajah. Aku kok malah goblok sih aku. Goblok kondo gajah. Gajah ya ro lah. Gajah nek ndelik nang ndi matek Bonbin. pamanmu bongko perkara aku kok Alas. konangan luh gajah ketok telaline Lah terus gajah nek ndelik nang mall.
Lho kok iso nang mall? Kon tau Ora nang nek critane gajah ning mall. Lah, nggih to, Mas? Mboten nate roh kula. kon tau nang mall? Ya tahu. Tau ketok gajah? Gak. Ya iku ndelik. Oh, Ndelik lah iku. iki. Ya. Kewan apa umpamane ana undangan iki para kewan-kewan tok. Paling telat iku kewan apa? Kodhok. Kodhok mencolot cetak. Bebek. Salah Mas Petruk. Apa? Hewan kaki 1000. Lah kok iso? Lah gawe sepatu 1000 iku telat. Pakaian sepatu ya. Oh iya iya. Bener. Bener. Ah, kewan Kondro. apa? Kewan apa muncule nek 17-an? Akeh Garuda. Gak iso. Wah iku kewan apa? Urip lho iki lho ya. Heeh. Kewan apa angger muncul mesti 17-an? Apa? Peking. Ah salah. Apa kon? Lumba-lumba. Nduk ndi-ndi mesti ana. Ngono. Kalah kok mbek lomba-lomba. Ayo aja kalah cak. Ayo. Ayo. Kewan apa dilarang nang pom bensin? Bahaya iki. Aja kok ana sing jaran war. Oh, gak apa-apa. Terus apa ya? Ya jaran berarti. Gak iso katok. Katok kok. Kodhok. Kok iso kodhok? Nek ngorek bahaya iku engko. Ayo. Gak Apa? oleh. Kewan apa sing buntute 5? Matek kon. Ayo. Labet. Tikus. Lah kok iso tikus? Tikus nomor pira? 15. Buntute 5. Bandar togel kan. Wong kok iso. kewan apa ana ndase gak ana buntute? Apa? Nek iso kon. Ayo. Ulo duwel. Togel iku mau. Lah kok iso? Ana ndase. Iya. Ana buntute. Tak gak ana awake. Kon temen, Cak, buntute pira, Cak? Ndase pira kon tumen? Awake pira, Cak iki mang Cak? Gak ana. Asli bandar kan. Lanjut duwe. Iya. Kewan apa? Apa? Ula, Pelut. pelut, Gak iso. kodhok. Gak iso. Apa? Ero ta gak? Gak. Tak balekne. Kan gak ero kok. Aku gede takon lek kowe aku Lah gede niki, tenang. monggo Mas. Sampeyan ngerti kulkas? Kulkas ngertos. Ah, iki lho, lemari es to. Nggih, Piye carane sapi dilebokne ning kulkas? matek kon. Yo gak pas no. Mboten Gak sedeng. muat, gak sedeng. Mboten sedeng to, Mas? Carane nglebokke sapi ning kulkas. Nggih, Gak mboten sedeng. sedeng. Ya iso carane ya. Pripun? Ngangge Ya, tenis. Nggih. Kulkas lawange dibuka, sapine dilebokke, terus lawange ditutup. Nah, kuwi. Oh carane. Kalah ki lho carane. Perkara sedeng karo ora dudu urusane awake dhewe ning carane ngono. Nah, kuwi. Gila. Iki gak tak takok aku. Aku tak takon neh. Carane nglebokno gajah nang jero kulkas. Lawang dibuka, gajah dilebokke, lawang ditutup. Gak iso. Lah ngopo? Kok gak Tutup. Lah kok Carane yo. Iya. Lawang dibuka, Heeh. terus apa bang sing dilebokno? Sapi. Sapi ditokno, gajah dilebokno. Oh. Kulkas ditutup. Lah iku sapine durung ditokno lak kakean iki. Gak cukup. Terus gajahe dilebokno. Nah, saiki ning alas delalah enek ulang tahun seekor rusa. Nggih, nggih. Kabeh kewan sak alas padha teka. Enek kewan siji sing ra teka. Apa? Jerapah. Tuh. Lho, soalnya dhuwur mboten sedeng terope niki. Ora iso. Apa Kancil, tata? kancil. Heh? Kancil. Salah. Lah terus napa? Gajah. Lho Lah kok iso gajah? Lah sik ning jero kulkas mau si anak. Iya kan dorong kok tokno, Pak. Ayo goblok ya aku rek. Gajah iki mah gak tak tokno. Ngono lho. Dalang nek wis profesional ngono kumpul dagelan ya iso tek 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 tek. Boleh lucu kono kok. Ya ora kok kula ki namung ngimbangi ya lho. Niki sakniki sibuke luar biasa Mas Petruk. Menapa? Aku balak-balik nang nggonmu ya gak tau ketemu heran aku rek. Domonge aku iki urusaku iki akeh. Aku winginane ku nang omahmu gak ketemu kon, ketemu arek cilik sapa ya? Anakku iku. Nono. Heh? Nono anakku. Sunono. Aduh, Masya Allah war. Tak kei dhuwit 50 war. Kon kei. Hmm. Mangkane Prit jajan pentul entek gak karu-karuan. Matur nuwun Prit ya. Lho, ngono aku rong dina meneh balik. Ya gak ketemu kon. Ketemu wong tuwa lanang sapa kuwi? Bapakku. Masalah kok gak rokokan tak gek dhuwit 100. Matur nuwun Wis Prit. gak tak anggap sapa-sapa. Tak
anggap koyok bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca ya ngono kekancan iso awet. Wah. Iki pelawas. Silut asli. Silut asli. Ah iya. Terus nang omahmu maneh. Kon balik nang maku. Iya, ketemu wong wedok ayu sapa iku? Bojoku. Tak kei dhuwit 300 war. Makane koyok ngembek-ngembek gak nyekel dhuwit. Aku dimasakno soto sak ndas-ndase. Wis gak tak anggap sapa-sapa. Tak anggap koyok bojoku dhewe. Eling-eling tak sodok cangkemmu. Lah kok nesu. Bojo kate kon nanggep kon. Ala war. Anak bapak gak apa-apa, bojo Brit. Innallaha ma'as-sabirin. Aku gak butuh sobirin goblok. Bojoku iki mang lho. Masih kon mangkel. Ola opo atik mangkel iku lho. Temen kon? Iya. Aku wingi nang omamu. Jam 10 isuk. Iya, iya. Awakmu gak ono arek cilik. Anakku. Tak kei dhuwit 300. Matur nuwun, Mas. Bu ya apa? Wis gak tanggep sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling Anake kanca. Durung kon. Aku runu maneh. Ana wong tuwek gondol ngetek tak totok sakno aku. Mara tuwa. Pertuamu tak kei dhuwit 800.000. Wah, kerek. Wis gak tak anggap apa sapa-sapa. Kok anggap Tak anggap wong tuaku dhewe. Mara tuaku. Eling-eling mara tuane kanca. Iya iya war, ya ngono jenenge seduluran ya ngono iku. Jongor kon. Aku runono wong ayu, rambutnya keriting dasteran, arang ngono dasterane. Iya iya iya. Tak kei dhuwit 2 juta, Brit. Lho. Sapa iku? Iku Bu RT. Heh? Bu RT iku. Aduh kakek ngekek ya ngene. Bu RT iku. Bu RT? Heeh. Wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap RT ku dhewe. Eling-eling RT-ne kanca. Bener. Kate selip kon. Iya. Aku runu maneh isuk jam 4. Ya mari coba iku. Coba iku. Katokan cekak ngene rada suwek titik lho. Heeh. Gawe singlet, tak kek dhuwit 5 juta, Brit. Sopo iku? Ya iku penyanyi dangdut Wiwi iku. Wiwi. Penyanyi dangdut mulai tanggapan. Iya, gak apa-apa masih dangdut. Gak tak anggap penyanyi sapa-sapa, tak anggap penyanyiku dhewe. Eling penyanyi kanca. Iki ibune rek. Goleki terus pokoke ayo. Jam 1 tak totok kon kok gak ono. Kon iku maling ngakon iku. Medhayo blok. Lah jam 1 iku bengi iku. Ngerah bojomu ae. Tak buka lah kok metu. Sinten iku cak tawar nggih. Tak kek dhuwit 5,5 juta. Keliru kon iku. Sapa iku? Iku Bu Bidan iku. Bojomu lho bongko ah. Oh, gak metu-metu. Iki blong-blongane iku mah. Lah terus apa? kon nyambut gawemu kok rok-rok asem. Iya. Iya ta? Anakmu iku jane asline piro sih? Anakku kan 3. Tapi biyen ngomong 4 kon. Aja ngono lah ambek kanca sing blok-blok jujur ae, bloko suto. Kari 3 biyen 4. Lah sing siji? Tak gawe sarapan situ. Kon iku ya apa? Anjene 3 anakku. Mati ta? Mati. Oh, saiki kari 3. Kari 3. Anakmu dhewe. Loh, iya. Saya tuh nggak pernah loh ndelok televisi, maca koran, ngrungokno radio. Tawar seorang laki-laki melahirkan anak sampai 3. Gak tahu krungu lho aku. Lah anakku iku, Bri. Lho, anakmu kok mosok iso manak kon? Iya gak. Anak siapa lho? Anake bojoku. Oh, nek ngono kon gak melok duwe anak. Lho, melok, Bri. Lho, jarene anake bojomu. Lah iya. Anake wong loro. Anake wong loro, Berarti bojo. anakmu siji separo, anake bojomu siji separo. Gak ngono kok andok lontong kupang separo-separo. Anak yo anakku kok separo-separo ya. Anake wong loro. Lah iya anake wong loro bojoku sing mana, aku sing ngecas, ngono. Kon iku HP wae. Lah iya. Lah kon kayamu piro sedina? Sedina 20.000 ae. Mertua loro ana kudu mbak. Anak 3. Anak 3. Awakmu bojomu mertua. Loro. Loro. 7. Mertua mbadok kae ngono kaya. Apa kok mbadok? Mas Petruk wong jenenge mertua niku sing aweh dana rasa. Ngaweh dana rasa tapi duwe rasa mantune nyambut gawe tagak. Dhuwit 20. Pangan wong 7 bayangno. Kon. Tak kei solusi. Apa? Carane supaya dhuwit 20.000 cukup, mangan dikurangi, ngombe diakehi. Wis tak coba, Brit. Oh iya. Anakku tak angkat kok kerutuk. Kaya kendi kaken ngombe. Kok kon iki gak kena dicoba iku. Dhuwit 20.000. 20.000 lho. Wis ngene. Ya apa? 5.000 tukokno klopo. Klopo. 5.000 tukokno gula. Heeh. Ya. Sing 15.000 tukokno tepung kanji. Dibubur cukup kon wis mesti. Terus. Ya iku, dibubur.
Cukup mesti. Wis. Iya. Esuk tak pakani. Tak gawe. Wis kok buburno. Mang kucak. Koyok bebek. Kayak bebek iku lho. Iya. Mangan bubur kanji. Iya. Budal sekolah anakku. Pas hari Senin, upacara panas entang-entang, anakku garing ono lapangan. Kaku kabeh. Kaku kabeh. Kok nek blonjo nang ndi sih? Nang Yumat. Ya selawe. Selawe. Carane blonjo ya apa kon? Ya, Yungat, blonjo Yungat, selawe. Duh, ya iku salahmu. Carane ya apa? Selawemu ijono 5.000-an. Lah oleh 5. 5. Carane blonjo. Yungat blonjo. Duit templekno mripate Yungat. Telak. Yungat telak gak ketok. Enggak ketok. Tangan kiwa operasi. Ana uyah kantongi, ana lombok kantongi, ana gula kantongi, ana beras kantongi. Lho, cukup. Wis tak coba, Brit. Heeh. Esuk jam 8:30. Yungat blonjo tak pelekno nang raye. Pelek tangan operasi. Gembuk-gembuk wa tahu. Tibake Pupune Yungat. Aku digoyang kecap ra iku ndledek. Wis gak cocok blakon. Iki babat Surabaya cocok karo lakon iki. Ana babat Surabaya ceritane sapa iku? ya anu Pangeran Situbondo. Nah, iki. Purba apa Proborini? Purbawati. Purbawati. Proborini lah anakmu. Kok niku anakmu tau dadi lakon ta? Wis, ngene. Purbawati. Purbawati dilamar Situbondo. Gelem dadi bojone? Nek wis babat Surabaya. Dadi Karang Pradesan. Karang Pradesan. Praktekno kon dadi apa, aku dadi Pangeran Situbondo. Oh. Ayo. Ludruk lek ngono iki. Ludruk Ramen. iki, ramen. Iya. Ayo. Ning digenane sik dapukane jenengan sinten? Pangeran Situbondo. Pangeran Situbondo. Jenengan Bondowoso nggih. Lho, Oh, nggih, kan ngerangkem Jember. Wah iya, Situbondo, Bondowoso Jember, ngono lho. iku lak kutha sih. Iki peran lanang, Lah Cok. iya, Pangeran Situbondo. Pangeran Gajah Situbondo. Aku Joko Jumput. Bener. Arya Anake Mbok Rondo Praban Kinco Bener. sing dodol jamu. jamu. Iya, cocok. Puris, Puris. rukun puris. Ya. Itu bahasa Belanda. Oh, Puris, puris yo. melaku ambek nyocot. Ambek ngomong, tung tep tong. Ngomong ngono ta kok nyocot. Tung tak tong. Aduh, aduh. Dingklang. Ampun dong. Sampai dingklang sikile. Iya, Aduh. kurang gagah, War. Kurang gagah. Ya apa? Wong pangeran kok begitak-begitak ngono. Ampun dong. Iya, Ampun. Apa sanggane kepingin rapi? campuran Madura titik-titik. Titik-titik ya. Wis tak awur. Cek ketok Madurane. Tak awur ae. Ampun sanggane. Sapa iku? Sing wedok man. Purbawati. Meneng-meneng cangkem aku wis lho. Dilekne malah Purbawati kepingin tak rapi tapi abot sanggane. Aku dikon babas apa? Babat. Kocok babas iku lho. Babat alas. Nek bisa jadi Karang Alas Pradesan. apa? Alas apa sih? Wonokitri. Lah iya. Lah kon alas to. Sik durung kok iso. Iku nek jedhae titik ngono kaken cangkem kono ada. Iya. Soro babat alas Punokitri. Ngundedi Karang Pradesan engko sik jadi tanglake bi Purbawati. Purbawati. Tak turuti penjaluanmu. Loh. Leye-leye rek. Leye-leye nggone kene ae wis. Nang embo anu nang nggone ana kayu kok malang-malang sire kena gawe senden. Besok rejane damen tak jenengno Embong Malang. Bapak. Bapak. Loh. Gamelan terus kalem. Tak babat. Lah kok ana wite kok ngene iki. Bu. Ujare kok ra nglarang. Besok ana rejane jaman tak jenengno Ndara.
Lho. Ha iki manuk kok padha miber-miber. Cik akeh. Besok rejane jaman tak denengno desa manukan. Lho. Aduh. Kaya kudu ngombe aku iki. Lah kok ana banyu tak ombe nguripi. Besok ana rejane jaman banyu iki tak denengno aku wae. Wes. Banyu urip. Heh? Banyu urip. Tak biyen saiki awak dhewe gak banyu aku agak lega. Kowe gak cocok blas kon niku. Nggih, lah nggih. Kon senengamu ngono, kon niku oleh apa kon niku? Oleh apa? Kok mesti senengamu ngono? Endorse Bapak. CCP iki kok taek tawari. Nggih. Penonton sik tentrem ayem, siji kangen ludruk, siji ya wayang. Kapan-kapan kula ditangkap teng mriki, insyaallah. Lah tanggap. Mbo jare supir-supir ngono kan. Ludruk. Oh, ludruk. Nggih. Napa? Oh, campur sari nyanyi ya sindene. Kula niki mboten campur sari, campur bandi. Nyanyi. Monggo Mas pundutan Anak karo ibune. Ayo, Ah, Mbak iya. Umi Hafifah karo Ibu Sukesi Rahayu. Ayo Oh, ngancani Cak Tawar, Cak Ayo, Kuprit. nggih. Yo, iki nang kebon binatang tukung-tukung dhisik. Ya, dados. Iki lho lagu enak iki. Hawas. Hei. Oh, jebul tembang-tembang tentang hewan-hewan ini akeh kaya ngono kuwi. Nggih. Tukung-tukung anak gajah-gajah. Oh, ya ngono kuwi. Elok. Sukesi? Dalem Mas Preto. Ah. Ayo nembang karo anak wedok atur panglipur marang para sutresna budaya entasih kepareng wungon dalu menika. Sing lagi ngetren, nah karyane Mbah Sukron Suwanda mang pilih antarane Sesideman napa Sambung Wanci Dalu. Inggih Pak Petro. Heeh. Mengke kene kula tembangke. Ning wau enten pamundutan Nggih. saking panitia Pak Wanto ingkang rawuh teng griya. Oh, nggih. Ngersakaken kutut manggung lho, mengke lek mboten dipinangkani awake dhewe taun ngarep gak ditanggap malih nggih, Pak. Oh, kutut manggung. Napa kinten-kinten sing mirsani tasik telaten kutut manggung? Kutut manggung kersa, Pak? Kutut manggung setuju? Wah, nggih, lek ngoten kula aturaken. Tapi kutut manggung mosok ngadeg, Pak. Lah iya kari lungguh ning di situ aja. Ayo, Nduk, linggo, Nduk, nyelenet ning kene ya. Nyun pangapunten, saestu kula niku nggumbun lho. Kalih piyayi Surabaya mriki Pak Dialang. Piye? Atase kutut manggung menika lek gending klasik, gending kuno ngoten lho. Nggih durasine nggih dawa ning kok pamirsa mriki kok tasik remen ngoten lho. Pak Wanto pancen dalang rumiyin menika. Nggih. Tegesipun pancen Piyai Surabaya panitian pancen Piyai budaya saestu ngoten niku. Nadyanto perlu ketelatenan mergo kutut manggung niku dawa ning gandeng katresnan ya tetep dipun aturaken. Ya, menyura diwiwiti saking ibune dhisik, engko wong loro nembang kutut manggung, Cak Tawar iso disambi udut. Wah, wis mati. Ya. Ya, Bu.
apik. Cakku Prit. Nggih. Mireng-mireng garwane Cak Tawar niku nggih sinden hebat jare. Nggih rumiyin. Nggih. Kok mboten dipun kanthi tindak mriki to Cak Tawar? Bojo kula. Nggih. Suarane pecah mpunan. Biyen kan sinden to, War. Sinden. Terus rabi oleh awakmu wis gak oleh nyinden ana omah. Pecah suarane. Mangane gak ditata iki kok. Mangan apa to, War? Apu. Bojo mangan apa? Nek cara kewulon mangan gamping. Kok mangan gamping lho. Lho, gorokane rengat deh. Lah iya. Jare yen kon nembang ngono yen kon jumeneng karo mlaku ngono jare ora gelem garwane jenengan. Apa to, War? Jare isin ngopo to, Cak? Izin kok mlaku elek ngene. Lah yo ngopo? Muni kok ngene. Apa gak izin kan? Jebol kodhok. Bojoku kok yo ngene. Ayo bacen, Nduk. Genduk iki Pak Kesi iki nukulno sinden-sinden apik. Siji contone Probor ini termasuk asuhan iki. Ngono. Anakmu saiki laris iku? Dhisik Didikan iku. Kok nek gak tanggapan terus anakmu tanggapan sing nukokno rokok sapa rok? Buka wadih kon. Dididik ya iku cara cengkok-cengkoke dididik karo Genduk Kesi. Mula anakku Umi iki Iya. hampir sama karakter suaranya, warna suaranya. Kak Ro kon warna suara iku apa Kak Ro? Sik ta. Wong padha-padha jeneng warna suara. Iku nganggo cet apa gak? Ku endorse lho kon ngene iki. Aja gak usah. Lanjut, Nduk. Waduh. Kutut manggung. Genti anak wedok. Anak wedok, Coba. Neng plan ha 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 Mbak Umi menika Cak Tawar sampun mlebet kuliah wonten ISI Surakarta jurusan Karawitan. Karawitan. Nggih. Semeter Mestinipun langgih jenengan nembe mlebet niki. Oh, semeter piro, Nduk? nembe mlebet Sik ta. iki. Semester kok semeter iki lho. Cangkemmu ngomong dirungokno wong akeh didelok wong akeh lho. Lah aku takok semeter iku piro? Semester. Lah semester nggone wong sekolah, aku takok meteran semeter iki piro ya 1 cm, goblok. Aku takok semeter kok. Wong jalure nang seni kok iso nang semeter. Ya, Nduk. Nang jurusan apa, Nduk? Karawitan, Cak. Mbak putrane jenengan jurusan apa Cak Tawar? Kethek wetan. Kok iso kethe. Lah ya kerawitan lak kethek wetan ya. Kerawitan, kerai apa? Jenengan ngawur kuwi. Kerah. Ya kethek. Lah iya, witan wetan. Iya. Kethek wetan. Oh. Ngerawit niku alus tegese kok. Nggih. Nek kene panjak. Nggih. Jawa Timur iku. Panjak. Panjak. Ya uga pengrawit. Iso nabu apa, Nduk? Napa? Nabu apa ae? Napa sak-sake? Sembarang iso. Sak-sake kuwi. Iya. Ku mek sakku bareng dira aku. Oh, sak-sake sembarang iso ya. Insyaallah. Joko apa, Dik? Joko apa? RKB apa-apa. Coba apa? Mendhet anu, nggih nek kerawitan niku sedaya. Dukun situk salah situng lho. Peking apik, murah gawanane enteng. Dodol-dodolane gampang. Sing utama iku vokal. Oh, Vokal. Oh iya. Bener, Nduk. Ayo Nduk lanjut Nduk vokalmu tak rungokne. Nggih. No, yo. Anggung emah manas hati. Oper mboke. Yo, ungkul iki. Anggung emah panas
Budi. Banci lak ngono arek-arek iya ya tanda. Oke sih, ya. Tanduk yuk. Wah, jan somplak tenan iki lukisno iki. Jan pengempul paling kompak iki. Hei, lek ngarani di sawang sik. Mah lukis ngenong. Nah, lukis ngenong waduh. Mesakne dhek bengi iki pengen delok wayang dhek. Biasanya lukisno lho sing ngempul iku Pak Dalang. Ora gentenan. Lek khusus lakon sesaji Aji Mas. So pengususan ora. Yo. Ambak suaran apa yuswane wis 44 ning napase sik landung kaya ngono. Niki kula emut-emut kados suarane jenate Bu Sumiyah. Jawa Timur, sinden Jawa Timur. Bu Sumiyah niki sinden Jawa Timur terkenal. Nggih, dalemipun Wonten Sidoarjo mriku. nggih. Ha dimangkang-maken niku sinden sapa kepingin ngepek elmune kudu melekan teng mriku. Mungkin saged suarane persis. Lah winginane tandak-tandak kula jak melekan pas malam Jumat Legi Teng makame mriku. teng makame Mbah Sudi Imam niku. Nggih. Ya Allah diketoki temen kula ndredeg kula. Ketok aku nyabe aku. Lah kok ngene, lapo war. Mbah Supiman iki arek-arek kepingin den mbayok napa. Sepurane ya war aku wis melok palapa ya. Ya apa rek. Kowe gak nyinden melok palapa saiki. Menyanyi pecah 1000 iku lho ya. Wah iya. Malah melu palapa. Yo. Mangga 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 Oh he mangga mangga oh he oh mangga mangga he ho ha ho mangga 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 oper anak wedok gendi. pinarak ing kangsa Ne keca ya no Pramitra kang mi neni kang mi kang mi ngurmati para penonton ingkang tasih kepareng lenggah Nduk yo
sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Ngono. Sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Nggih. Ya, kaya ngono kuwi. Gila. Kompak ya, Cak. Nggih. Yo. Mlebu gending ayo jajal. Mangga. Putri. Lebih semangat lagi, baleni. Sik neng Agustus iki kudu penuh semangat. Yuk, penggirang. Yo, sinden 8. Yo, Jero lo. Yo. Sakniki cobi Pak, kula lempar teng para pamirsa sedaya. Kula percaya yen piyai Surabaya niku mesti piyai nyeni. Yuk sinden 8, yuk penonton sakanane kabeh wae. Kersa nggih Pak? Oke, dos ya. Yuk sinden 8, yuk penonton. 1 2 3. Hop. Alhamdulillah. Hop, pojok lori kalau fales. Komang tak rungokno gak enak belas ya. Mboten enten sing pales ape kok. Kompak. Mbok kupingku bae. Sakniki diwalik sik mumpung semangat iki. Sing yuk penonton, sing iyo sinden 8. Pisan melih Pak. Sing saya semangat, sing saya regu. Jiro lu. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini elok Jan. Elok. Wah. Iya Cak ngene Cak, ayo Surabaya Cak. Surabaya kaya suling pabrik gulung. Asih kemang gak seneng aku. Fales arek kok. Kon ini. Ketutup liyane wong liyane gak fales kok. Contono nang kono nek gak fales. Yo. Ayo oper mboke ya Bu. Ngene. Sebentar. Sik. Ganti nduk cakepan iku kasar omben iku. Cakepane iki pancen ngono. Ganti sing apik po. Aja omben. Mi. Ngene lho, Pak. Nggih. Wong niku sing ngombe niku kutut kok mboten wong. Lek wong ya ngunjuk. Oh, tak kira wong ki mau. Ha, Nduk. Nggih. Cak Tawar menika ketoke senadyan to sampun sepuh ning ketoke mie terus mboten mandeg ketoke. Lah ra tukul-tukul untune marai kok. Niki kan wong lanang karo arek wedok niku siji to, Mbak. Nggih. Men arek wedok niku paling 2 tahun, 3 tahun. Iki Putus. Kan putus wis gak mimi. Wong lanang sampai tuwek mik terus. Iki lanang. Angel disape. Angel. Contone apa? Ayo. Ben omben nana
Panitia sing ngersake Kutut Manggung sinten mau Bu? Bapak Wanto, Pak Dialang. Nggih, tombo sayah men mboten ngantuk. Kutute Pak Wanto. Ayo, piye. Pak Wanto mesti langsung iya. Kututku pakanana. Mumpung bojoku turu. Iya. Ayo Bu, ayo. Kutute Pak Wanto aka omben. Putri penonton wajan kaya ndelok bal-balan kalian kompak temen jan. Nuwun sewu Pak Dalang. Apa? Ketawesipun pamirsa niki lho dalu menika penonton niki kados terbiasa dados supporter sepak bola. Yo, penggembare Cahya Kuntadi niki ngeten iki. Nggih, matur nuwun sanget Lho, kalih para nggih. penonton ingkang dalu menika tasik kersa nenggani pagelaranipun. Tepuk tangan penonton. Kulino mirsani bal-balan bonek. Masih nonton wayang ya ngono. Oh, gak bonek iki gak ono tawuran wayang. Gak ono masih bonek gak tahu tawuran. Tahu, teman-teman tahu ngono. Gak tahu. Ayo lanjut no. Kutut Manggung. Iki anak wedok apa? anak wedok oper Wedok, didung oper. nah sithik iding ayo Iya. Pakan. ayo jajal kon dhuwur ayo minir awas Hatta pakan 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 Nana manuke cak tawar ayo Ada udek dhewe. lah ngapa kok diucek ra eman-eman Emang wong kan kanggone kok tak udek dhewe. Tak setel kaburatore. ya ya kutute cak tawar pakan pakan Putri. Aku Putri Kor iyo awas ditelaske ale mboke yo ya Bu Cahyat maja Cahyat
Matur nuwun, katur dumateng Pak Wanto menika pamundhut panjenengan sampun dipun aturaken dening Bu Kesi kalian Genduk Umi Hafifah. Ya muga-muga kena kanggo panglipur ya, Truk. Nggih, mekaten. Kurang marem bengi iki engko iso nusul engko bengi, Truk. Nang dinggo Palembang. Oh, aduh men iki malah minggat lek kuwi. Nang Palembang. Awakmu nang ndi, War? Nang Malang ngene aku. Weh, tanggapan, Cak? Nang Lawang kula. Lah ya Lawang Malang to. Lawang aku dhewe kok enggak nang. Tengok-tengok ngono. Kowe nang Panggul engko. Panggul. Panggul. Trenggalek. Weh, Trenggalek. mulai tanggal 13 sampai yaene gak prei-prei. Iya. Seniman nek klarisi ilingo nek gak payu. Iya. Aja sombong mekidik seniman payu kok. Gak anu wis. Iki nang Pager. Panggul. Iki akeh dodol pager seniman winginane. Pager ya. Pager wis tak doli kabeh corona gak payu ya. Iya. Nggih, Becing teng Panggul. Nggih. 28. Teng Balung Bendo. Iya. Songo Terus likur. mulai tanggal 1 kae main. Main. Ana Jombang ya. Terus sampai 20 Prei. Prei. Lho, siji nganti 20 lho. Nggih, Prei. Prei terus. Prei terus ini. Enggak ono anjane. Dek suwe men prei. Nggih. Matur nuwun Bu Kesi ya bisa mundur. Nah iki. Ki menek sing ngersakake anu lho apa wilang gambuyung. Ayo. Sinten menika ingkang apal sinten? Mbak Tutik. Nah, iki Mbak Tutik mesti sampean lan anggere kanca-kanca do ora apal mesti sampean sing langsung ngrampungi. Ayo. Kaya apa men iso cedhak karo Cak Tawar karo Cak Kuprit kene. Nah, Kene lho. Ini satu-satunya waranggono yang menjilo nitik saka rekmane pun semangat dewi ini. Waduh, disemir abang. Bojoku semir ijo kuning putih kene tak delok bojoku kaya manuk labet aja. Semirane gak karu-karuan. Wah, Mbok dikancani, Cak. Iya, Cak. Sakit ngadeg dhewe. rambutnya asli niki. Niki asli. Abang. Nah iya. Lah mbok cobi dianu riyen. Dipegang. Amet ya. Nayeng. Lembut ta? Nayeng. Rambutmu iki yo padha to, Pak? Wis ta, pompong ana kebon binatang. Niku kok saged ngoten niku ta saingan Aku kalih nek- rencang kula lho niki. Lah aku Lah nek- niki nek kon bikak wah san Nek saya. ngoco wedi dhewe ae. Oh nggih. Pompong ana kene. Kok kaya bokong kethek. Nggih, seniman sing seneng memikirkan masa depan seni niku akhire sing ngarep ya entek ngoten niku. Nggih. Kok anu Raden mriki Mriki Ceh, niku pengambilan wah, blokinge. Nah, ngono. niku jenengan saingan kalih Mas Taslim. langsung. Mas Taslim coba dibuka, Mas. Ojo. Pun. Kancane arep diwirang-wirangke Oh ora. nggih. Iki nek Lodruk iki bojone Sakera, Arlija. Kaya Arlija iki. Napa nggih? Nggih, soalnya kan Arlijan niku di napa di casting niku wong sing bokong-bokongane apik. Bokong-bokongan ngene iki apik, kaya sapine Pak Kodri lho. Bokongane ngene. Padakno sapi lho. Lho ndak apik. Iya. Ini nggih bokong-bokongan. Watak karaktere wah gelungane rek. Mangkane kena angin gak iso maju mundur ae iki, Bang. Berarti kegeden. Kegeden gelungan. Oh nggih. Monggo. Nggih. Ampun kagungan putra pinten? Sampun, kula sampun sekawan. Kalih-kalih. Kalih. Oh, kalih. Nggih. Mula mlakune beda wisan. Kok beda lho. Lho, nek perawane mlakune gadah putra pinten tasih senggel. Kempet ngene. Nek kula, nek sing pun kalih pripun? Rodok mekar titik. Kalih. Terus ini anake 5. Ngene. Ha tanggamu iku anake 12. Gak mlaku blas. Ngene tok. Nandi yu? Walah dhewe wis kaya kemeng kabeh awakku. Kok iso kemeng. Gak mlaku. Monggo. Monggo. Monggo Mbak Tutik. Ya. Thank you.
Mas. Asik. Ampe makin nih. Bawah nih, ayo nih. Udah terus nih. Ayo. Adek. Waduh. Hei, hei. Dik aja nemen-nemen dik korat karet iki lho. Sing kok tadahi apane? Kan dredes iki. Dredes iki mah ngopo lho. Dan jenengan mboten adai. Mboten, sampun. Sampun. Kena ke jamu tilis. Dan betah melek. Iya. Dadaku. Aja munggah sik kene. Nah. Iki lek iki mau sing santai, sing slow. Sae genti sing rada sepit. Tak golekne kanca Mbak Diajeng Okvalica karo Mbak Dian Munasiro. Iki double step. Kena senam ya Dian ya. Kene jembar nang dhuwure Mbak Tuti, dhuwur kene men serasi. Ayo. Ayo 4. Ayo. Aku tak lungguni isor ngematno rek. Toko yuringe. Kan masih lagu dangdut gak mesti pakaian sing cekak serono senajan jarian ini ya iso to War. Ketok ya luwes kok. Nah, dangdutno ya to. Muga-muga wayangan iki bisa kanggo srana tamba kangene para sutresna budaya ing Surabaya. Nggih. Mula lagune Tembang Kangen ya berempat. Sing giyak, sing semangat. Ya. Siap posisine, siap kabeh. Oke. Pokoke aja nganti ana sing rumoso menang kudu lirik-lirikan men jogete iso padha. Nek nganti ana sing ra kompak gawe acara dhewe tak kon push up. Golek push up aku nang ngisormu, ayo. Wong edan iki malah. Yo, Tembang Kangen tetes, ya yuk.
kaki.